ilmu pengasihan, ilmu pesugihan, ilmu penglarisan kuwi bagian saka ilmu perdukunan. Lah, abah guru iki kuwi ketitipan ilmu-ilmu ngono kuwi lho. Ya ilmu pengasihan, ya ilmu penglarisan, ya ilmu pesugihan, macem-macem renane. Lah, kanggo dulur-dulur sing pengen ngrasakne manfaat ilmune abah guru, WA nangge nomor WA 085 736 381 399. Rahasiane dulur-dulur kuwi dirahasiakne karo abah guru. Lan dulur-dulur ora usah sungkan-sungkan. Sepisan maneh WA-ne abah kuwi 085 736 381 399. Monggo lur sing ngersakaken.